tahun. Iya. Sing dijenengi ulang tahun sing jenenge salah ning kaprah iki ngeten iki. Terus pundi kok mentu niku pripun? Kok ulang tahun kok diulangi iki? Lho kok ya ora tambah-tambah umure. Lah terus Sing bener kuwi menurut aku ki ora ulang tahun. lah Iki jenenge ulang tanggal. Lah nek ulang tahun ki ora tambah-tambah lho. Oh iya. Berarti pamane iki awake dhewe 2009. Nek ulang tahun ki berarti ngulangi Lah 2024. Oh iki iya. jenenge ulang tanggal. Bener. Cara-carane ki nak anu pasaran ki jenenge weton. Weton. Iya iya iya. Metik ya ana. Iki dadi koyo ulang tahun lho padha karo wong KSD. Oh iya, ulang tahun. Berarti kuwi terdiri dari huruf 3 huruf. Apa kuwi? H U T. HUT iki apa? Ulang tahun. Kok iso ulang tahun meneh? Lah iya, HUT. hari ulang tahun. Iya Lah. pemikiranmu. Iya, lho kok ora kok pemikiranku. Kabeh tekon-tekon bapak-bapak HUT lagi hari ulang tahun to, Pak? Iki jenenge urung bener nak pemikirane wong S1 kaya aku. S1. HUT iki sing iso liyane ulang tahun ya enek. Sing cocok karo acarane karo bengi iki Kang Bodo. Mudeng ora? Berarti kuwi iso ngonceki meneh. Aku yo sithik-sithik lah. Oh, iya. HUT tau. HUT terdiri dari 3 huruf. Hanya diperingati 1 tahun sekali. Oh iya, berarti ora dibalok bola Ora baleni. dibalen-baleni. Iya. Hanya diperingati 1 tahun sekali. Ah. Usianya bisa bertambah, bisa berkurang sesuai yang diulang tahun ini. Mudeng ra kowe? Ndak kowe padha kowe. S1 kok. Nah, jadi sesuai yang diulang tahun ini. Iso bertambah, iso berkurang. Nak bertambah, kuwi kanca-kanca PSS iki ngedeki sound system di PSSS. Nah, iki ngedeki sound system. Kowe iki nganti mbok omong PSSI iki bal-balan telung Kleru terus kok aja deh. mangsa. Sesuai iki lho Mas Pedro mudeng. Iya. Kaya sound system iki nyelot bertambah umur. Umure. Kanggone sing benda Mati. mati. Nek kaya menungso kuwi benda hidup. Benda hidup iki berkurang umur. Berkurang umur. Ya, Mergo kuwi wis ditakdiri. Ya. Gunane sampeyan dosa. Oh, ya. Makhluk hidup kok kucluk iki di arep Ya sepele sing arep apa? Ya sepele iki musuh ya barang iki. Lah sing kene dhewe T. Heeh. Kudu tetep bertakwa lan beriman marang Gusti Allah. Bersyukur. Ya bersyukur kuwi. Kakangku ya kowe. Kowe ya terus. Bersyukur kuwi kaya dawuhe para kiai. Piye kuwi? Sing unik la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabil sadid. Tenang ya. Mletik rumangsamu kok. Biyen ketoke jurusanmu ki Sloga Ilmu Purwantara ketoke. Lha rumangsamu bis kok piye? Lancar banget. Kang, alhamdulillah melu memuji muga-muga PSSS lalu Ki Sanggar Gumanti sabibaripun ngawontenaken gedhen kaya ngene tambah rebaka, tambah lancar. Amin. Sound sisteme muga-muga tambah laris lan ingkang baku kanca-kanca senimanipun tambah guyub. Amin. Kowe mudeng sing diulang tahun yang kedua iki jenenge PSSS ugi karo Gumanti. Kowe iso ngoncaki PSSS apa Gumanti? Ayo, walaupun awake dhewe dagelan buy one get one. Buy one get one brahmu kuwi aja di belakang-belakang. Ya apa-apa yo karo Mas Yaman. Ngono kuwi awake dhewe ben ketok larang sithik karo rumangsamu kok. Ojek ana Gumanti sing saurunge nyanyi. Ya. Gumanti saka tembung hurufe G. Gumbrek. Berarti Pakku. Kok sik tok kene iki mikir nyok mangsamu kok gumbregah semangat nguri-uri kabudayan Jawi ya. Nah, ya. ada ya. Terus saikine G. Umbel bae ya. Sik iki. Sindene nganti ora tumbel barang iki lho mangsamu. Ada sinden pilek terus ngono kuwi. Aja udan ode. Umure bertambah ing wanci dalu iki genep sepindho utawa 8 taun.
wilah. Metelak sinden sik kacamata nari. M mencetak utawi mewujudkan seniman seniwati kondang ngaloko yang bermulti talenta. Wah, iya pinter tenan kowe tak akone pinter ya iki. Meletik tenan otakmu jadahe bengi iki. M D U M A N. Asik. Agama lan budaya ora ana dibedak-bedakno. Dadi agama karo budaya ki beda-beda. Ora beda-bedane dadi ki saling mlakune bareng. Bareng saling melengkapi. Hidup akan indah apabila dengan budaya. Iya. Dan hidup akan terarah apabila dengan agama. Wah, tenan. Lulusan pondok pondok bersalin. Yang ijek loro. Apa nek? N nulodo laku utama kayata Sinom Parijata. Sahabat ngawur jenenge. Kok iso kok sauri-urimu kuwi lho. Kok iso nulodo nalika utama piye? Kayata Sinom Parijata ki gendeng piye? Ose. Kowe ngerti sanggar seni gumanti kuwi mengajar utawa ngulang apa wae? Kabeh dirungkepi kerawitan. Terus perjalanan enek. Terus sanggar tari enek. Kuwi nganggo gending ora? Nganggo. Lah iya. Oh iya. Sinom Parijata apa? Itu ding. Lah iya, bener to. Karo saune mulai. Penting urip. Penting kecek. Cuma ente, T. Taat kepada Gusti Allah. Yo, kalau ngapur. Ya bener ya bener. Sing kaya taat Gusti Allah ta. Ya wis ra apa-apa wis. Lah nggih lurus ngoten to Pak Dalang. Jene kok nggih ngomong taat kepada Gusti Allah kok Lah nggih nuruti jaglan men pejang. Lah kene dhewe I. Lah iki sing paling sakral. apa kuwi? Kayata slogane utawa slogane Republik Indonesia. Apa meneh? Iki budrekne kancane iki. Kok aja butrek ngene iki dagelan intelek iki ngene iki. Ya aku mudeng nek iki pancen dagelan telek. Intelek. Apa? Intelek. Lah, Terus ayo kaya slogane Indonesia. sing Apa kae? innalillahi. Ora innalillahi. Sing enek apa? Sing enek gambare burung jalake apa piye? Jalak mbahmu Garuda terus. Oh ya Garuda kan piye sing nek iso cekere kan piye? Ya ya apa? Ing madya Nah. mangun karsa. Kuwale. Lah sing bener piye? Kae piye kae to, Mas? Ing karsa Suntulodo ing madya mangun Lah, karsa. tuturi Handayani. Lah. Terus ngono kuwi. Tepuk tangan. Aja gelem. malah kaya doro. Iki ngene Mas Pedro. Piye? Kang Baku muga-muga warga ageng ana ing Sedayu. Saestu muga dados desa kang gemah ripah lan sinawi. Amin. Kertata Toraja prasandangi prapangane. Amin. Sing Joko ndang entuk prawan. Amin. Sing Judo ndang entuk rondo. Amin. Sing wis tuwa ora usah nika-nika. Amin. Sing penting awet momong putu momong putra lho, Mas. Amin. Bebasan tak ketambah kendang kentir kan kesentir keseseruar bali pengaku tak jadi sareng malah kita masih malah tidak demokrat malah malah mereka duit pada malah tak diru kabeh. Warga Sedayu warga PSSS karo warga ageng Gumanti tambah ngrembaka, tambah nguncoro. Allahumma Amin. wis kaya dukun Dari kaya model durenas iki. Mas. Piye? Daerah iki lho. Masyaallah. Jiro lupa kono 789 sinden 9. Ayo dasi kabeh. Aku tak milih iki lho. Sing di Ini kan wah loro iki Bapak. Iki dagangan. Iki langsung lho. Cawi si PPO karo remason wis jalan. Kowe tak ngerti to? Piye? Ada yang tak sembunyikan. Apa, Pak? Kayak sing nomor loro kae wis tau tak nyanyi. Sopo? Sing nomor loro kae lho. Chandra ta? Iya. Iki kok kon Kae to, kae wis tau daftar ning nggon aplikasi Jo. Ojo Apa niku? Iki wayah sasi selo. Aku mudeng mosok melu micet ta, Dek? Kowe ngerti kok ora regane 350 bonus sego goreng siji. Chandra kuwi lemangkat. Ayo karo Aak kowe. Rumah. Mumpung Aak lagi haus ngene iki. Ayo. Ngadeg ada kan? Ayo Mbak Chandra. Oke, Kak Chandra temani Dek Regita. Ayo Cak. Karo Ayo Dek Regita. Nah. Nggih. wah lagi telung paket wani ya. Ayo.
Oper ono. Oper apa? Iki ora reso. Kuwi kan rong tau ngrasakne iki to. Aku wis bola-bali wis iki aku wis iki meneh lho. Wong wedok sing paling tak senengi ngene iki lho. Wong wedok setiti gemati ngati-ati tuku mas ora dipamerke nggo gelang yo kalung, tuku mas dikok nggon untu. Lah iki tandake Kang Petruk, tandake iki wong wedok sing ora tau kenek maling. Lah piye? Ora mungkin maling kok ngobok cangkem. Ya ta. Pola lho. Kose nek kaya ngono bentukane sik ketok apik ya to. Iya. Basane iso bentuk kaya wit iso ngono to. Kose lha iki kok lah kudune iki wayah iki lak klambi utawa kebayake sing diseke nganti awak diseke nganti Ora wis. Iki lho kaya mangkono pet. apa? Apa? Jeluke ampun pet, Mbak. Terus ten mawon. Lah rumangsamu kekempit pokoke. Aja kaya mangkono pet. Kowe lagi ketemu aku bisa wis kaya mangkono iki tapi. Ayo, bosok. Ayo kono. Ketemu ning kono yang aku sayang-sayang. Ayo. Ayo. Maksudmu ning Ah, kene itu nana, Mbak, itu nana. Kayak kok ngene kok. Itu nana. Itu nana. Aja to. Lah piye? Aja sia-sia. Takut. Di sana tempat lahir beta dibuai dibesarkan bunda Di hari tua tempat firman tutup mata. pasane bonang Dijogeti apik. Suka pari suka Kang nanjakake gamelan sing andhae kaya mangkene. Diaturke sing pas gegedingan lan. boleh Pokoke bengi iki suka pari suka gumbira lupa. kebun binatang Kuwi kebun binatang kuwi nggonmu lho, Nyuk. Kuwi nggonmu lho. Lah iki kirike Iki kirike lha iki. Lan dadi ngopo aku mbok arani kiri aku kok. Lah piye? Aku diarani kiri ora masalah. Lah piye? Kiri iku paman dilak ana penyanyi ora ana umume. Oh, ngono. Jeneng ora. Dilaten aku to, Mas. Ora masalah. Aku malah pengen melonyo. Aja ya. Jare mau haus. Aja ora Lah piye? kowe ngerti batine ya apa Apa? Dlontong apik dagelan bae Kene ket mau nunggu-nunggu lho. Aku tadi yang canggih. Nggih. Konten dawuh. Nggih menika saking anu, Mbak. Saking Saking Bapak Kepala Desa Sedayu. salah Atur jumeneng nggih. nggih Nggih Bapak Jumari. Pak Jumari Jumali apa? Jumali. Pak Jumari. Pak Jumari Asmo Kinaryo Jopo. Asmo Kinaryo Jopo. Apalah artinya mati tanpa ada sebuah makna. Wah, karena bakal kudu iso ngoncai sing jenenge Jumari. Ayo. Persuku kata. Bapak Jumari. Mahal lagi mahal lho. Mahal lho. Kudu apik lho, kudu apik lho. Kudu pinter lho. Mau iki sinaune ora iki. Ya piye cara? Lah piye carane jeneng jaga Ju. Enak jalan kok jenenge Jumali, Dik. lagi apa? Anakku kan tak jenenge Jumali, lah ngwakali ra mekakan. Tenang kuwi. Lah akhirnya yang mbakku di anu legong, anakku ketoke jenenge ora kuat aja Jumali. Lah sinten? Anu walien wae. Lah saiki dadine 5 Ju. Sik banget. Sapa jenenge? Jumari. Ju. Ju. Sapa tepuk kata? Ju. Jujur piyayine. Wah, ya. Gampang wae sing penting bener ya Pak Ju. Ma. Manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Apalane? Lah terus piye? Ada sampalan to iki? Rino wengi ora kendhat anggone dedikir nyuwun marang Gusti. Masalah. Iki Pak Jumari. Ayo sapa kabeh? Datakan jenenge. Artene. Bagian tadi itu kok sesuk-esuk iki ora sadet dagelan barang. Jenenge wong wae. Katanya jeneng dadi cocok jiwa. Ya. Ayo sing pas kalian. Suka-suka mari suka. Najake sing ngendang. Ya tenan iki. Kita alih Kan, di Wis kabar Bupati Kang Gatot. iki saja enek wong kesengsen karo sliramu. Sapa?
Masalah Pelakon-pelakon. sikit-sakit ya mungkin riyen kula dereng suntik nggih. Suntik apa Mas? Suntik apa? Suntik siliting. Kalau nduk Silikon. Silikon. slendro. Ya. Ngapunten nggih slendro. Bawa apa terus slendro. Sampai gunung ya, Lek? Ya, heeh. Ceklek. Ih suaramu apik ning go. Ora, tak bis lho. Oh, lah kowe ngerti ro suaraku. Ora. Aku ora bernyanyi. Lah piye? Nyuarani marang tuaku tak kerja. Layak. Sabun mandi. Saban bengi. Mas. Sing bawa cah wedok-wedok. Oke. Awake dhewe sing dilek. Boleh. Anduk rata, anduk gayang. Iku MC ku apik kok mlumpuk ana Masalah. Nubruk kaya ngono. Yoga ora seragam kanggo kathok cekak. Lah ya. Awut-awut tahanan. Ora ngasih kek mau kudanan lho. Malah Kok sapa? wis ngerti ora? Kowe ora bayaran karo rumangsamu. Aja dicekane to ya. Dasare. Kowe ngerti ora? Apa? Kuwi mau ning pondokan ya muni-muni. Piye? Wanggung trocok mes kabeh. Coba. Ya. Mbak, Jenengan mawon. Kula nek yang miliki nek bawa capek gunung suara welek Mas. Oh, iya. Welek. Iya. Kulinane sing mbekak niku piantun Ya. Ngono. sampai aja dulu. Saben bengi Bakal kok suaranya apik. Aduh. Yo penamen to. Mas. Piye piye piye. Iki penak nek kene. jenglen ngene iki lho. Piye to? Ya baleni. Sing sabar to Mas, nalan to Mas. Innallaha ma'as. Iya. Yang artinya Orang sabar iki bojone aku. oh bener ya. Aku kelakon melu kene kelakon nganti bar kok gulaku mujuk di 500. Ora apa-apa kok didewekne. Ya, nah nek jenglen ngene iki paribasane. Nah, ora kaya kowe ndang jajalan. Jajal Mas. Oh. Ah, Kepiye to kuwi? Ora pas Mas. Sik tondo wong aku urung jamu lho. Baleni. Penake mae wong. Baleni. Kang raga tuwek wong tuwek iki sak penake aja kesusu. Iya. Dipas-paske wong ya kahanan iki. Nggon aku cilik nggon aku gede lho iki. Iya. Oh. Awas, awas. Cepet to Mas. Kita ayo sak tenan kabeh. eh, Kuwi kok angel ngejak. oh iki wayah ini iki sing ngetek sing maning cuma sing wedok sing ngetek iki lho. Iki butuh pembelajaran. Tergantung situasi. Oh gitu. Sing lanang sing ngene ketok kudu hati-hati sing kalem. Iya. Ayo dasar wis ketak. Aku ki orang-orang ada bayi ya. Cek perawat. Iya. Ya ampun, eteng Kanca-kanca manut iki karo aku. Ning ngendi kon aku jenggleng ping pira aku jenggleng mesti tetep muni. Masak aku. Dasare piye linuwe. Sarwa linuwe iki kepunjulan. Kepunjulan. Ora kepunjulan sebenarnya ya PC. Ngono ya. Iya. Yen memajang. Esek-esek. Sampai dong.
aku seneng. Kudu ora iso kaya awake dhewe ya. Golek nggon ya rada masih rada apa Gitu. ya. Ora iso kaya awake dhewe lho, Mas. Ojo. Kene iki lho ndak longgak. Masal malah ngeleng ning jero lowongan. Apa pengen aku jenenge? Ya. Kembang api. Tak sumet. Kembang api rumah saya iki kan gumbel ngono. Salah wae kok cangkir. Wong kowe iku urip salah sing Piye? kembang wae. Bangke mbok yo omong. Ngono lho, Gong. Kembang bae ngono. Ya. Iya. Kembang bae ngono. Ngono niki Rasane rasa. ora rasa. Kembang Ora aku jane iki asine ket biyen ki arep ngrapatine ngono ki kok etok malah rumang sawu. Sinten, Nak? Piye ndang kowe jojo Bang Nuri ya? Ayo. Kembang wae tok. Oh. Ya ngomong wetok, Mas. kembang bae. Kembang wae weton. Lah suarane beni. Woro iki watuke pales kok arep nyuwara. Wis pola wae rasa misi-misi. Lha yo kok iki ora bener lho cangkemmu lho. Itu dadi kaya mangkono, dipaske. Ayo. Apa tuh piye? Ojo sih lapangan kok keri-keri wae. Ya. Kembang bae weton. Aku. Siap yuk. Kowe iki pengen iso Piye muni. to ki? Kowe pengen iso muni kaya aku. Kok elik ngono? Ayo dok, aku wis persiapan dok. Piye to? Ojo, Mas. Ora. Sik. Tak saranke nganggo mini set, Mas. Lho kaya Ayo. ngono lho. Ayo. Aku nyawang yo dadi Ose, kowe aja sembrono. iki tobrut lho ngene. Kowe iki aja sembrono. Kuwi ngono kuwi iso goyang lho. Iso goyang. Iso goyang. Eh. Kendang ngono nah. Ya, tutup. Ya. Anu, Dra. Coba nang, kowe ganti. Ngono ku mau. Iki ora. Endang. Ayo, setuju. Setuju Ora to? Ora. Iki Apa nih? superlan lho iki jerone iki ora asli lho. Wis ngene iki banci lho. Anak ngopo? Kok dhek iki pas nang Gunung Kerton takon ngene iki lek kok manten nuwampluk moto. Bosok. Suwi. Baci. Sana telung. Ayo iki ora karo. Nesu aja nesu to, Gong. Sabar. Kok sing sabar sing nesu lho. Iki kan ora kono aku nek nulung kok ya anu. Aja nesu. Baci. Sana telung. Lah ngono. Kowe ngerti? Apa? Sing dadi sing pengompor ini kene iki sapa? Endi? Sapa? Kalau sing jaipong kae. Nah, Sing jaipong kae. Ya, betul. Rasa mbok kendange kuwi buta wae. So iya ngono to, Le. Kowe iki aja kaya ngono. Jenenge kok rombongan iki kudu sing kompak kowe. Ora ngono. Aku yo den, aku den. Piye? Ngumpulke seniman ki ora gampang. Tenan nek kuwi. Kowe mudeng ora? Ora. Geger nek grup. ayo ngerti to. Ayo grup. Lo jeneng dagelan kok dilebokke grup iki kok. Wis. Lo kok melu latihan aku iki. Bakal tugas. Iki yo akal-akale Diki kuwi. Yo. Lho kuwi tukang guru hara. Ayo, apa cita?
Waduh, buy one get one rumah sangat disiksa. Ora siksa-siksa. Lah iya. Iki panitia iki kan nyediani sego apa piye? Ora. Iki wis borongan. Borong ya. Ora masalah. Iya. Ning tenang aku mau parkir ning kelurahan kono. Lah yo. Mau aku rene ora kena disasak wong. Lho kok lur. Apa Hilang kabeh salapangan. Udian. Ayo salapangan kok kalah karo. Lah menika nugroho. Nugroho pancen. Iki pratandake rezekine Gumarti SSK disuntak. Amin. Alhamdulillah. Ngono kuwi. Berkah lho. Iso bedodok kabeh iki lho sindene. Ora apa-apa pancen dikum. Aku yo ngumpul awakku iki iso duduh. Duduh belaku. Iya. Tapi dino iki kan jenengan sementor to, Mas. Tak sama-sama sementor lho ket mau lho kuning-kuning ngono lho. Sementor lho ket mau. Lah yo putune iki iso kuning-kuning dodole apa aku ya. Ora lho, kelambine jenengan iku lho iso. Rasakanlah babakan kaya ngono. Aja dadi atimu ya, Petro. Ora nduk cahaya. Cinta kan buta. Iya bener. Ora ada cinta jatah iki peci. Pacitan. Pacitan meh. Ganti tamang langmu apa ngendi ngono lho, Mas? Iki yo uruna bawang telu kok nyalahke wae. Lho, Tapi ngene iki asline kodak ora capek gunung. ora nek ngono. Iki aku karo sapa jenengmu? Regita. Regita. Chandra. Mbak Chandra ki ngetok nek kadidayan. Kebisanan lho, Bedi tanggap meneh lho, Mas. Bakune yo. Kene ki ngalah ben kowe ketok mumbul. Lah, 10 juta lho. Lah. 10 juta ta Mas iki mau. Sing utang karo ngemut setek diesel iki. Kalau ngemuti diesel sing lebihan iki lho demut. Ditilan iki. Udian. Kagungan wis padha tuwek ora dadi boyo. Nek dadi apa, Mas? Dadi luwak. Panas udian. Udian panas, panas, panas. Teh kopi pahit. Ora teko panggung lek tuku po ning pasar Slogema ya. Iya. Ngene lho, Su. Sampai
Iya. Nah, ning ana ngene iki urung komplit. Wis. Ngene iki udu Bagong Idola. Lah, Ngene iki kurang totalitas. Lah, iya. Wong jenenge nang gone sedulur dhewe iki tetep kudu totalitas. piye Mas biasane lho? Contoh rene ndek. Ya, ini iya. Copot sih. Copot sih. Lah aku masak copot ndek. Copot sih wis to. Copot. Terus karepmu karep piye to terus? Menengo. Kayak tasnya ngeyu, jikun yu. Nase. Aku mbok arep mbok Wujud totalitas. Totalitas. Ini lho, iki lho. Nah, Aduh tekan Wonogiri Ya kok. iya lho, ra iso. lah mbok yo rasa dicopot lah ya. alah dicopot ngene iki jenenge totalitas. Ngene ki ora totalitas. Lah, Totalan. Nah, terus piye? Wis gampang, kok gampang. Ada Pak Jumari. Iya, Lagi aku kapake iki, Wis Nek. meneng. Iki coba copot. Dicopot sik. Piye to caki? Pak Jumari tulung. Apa sih, Nduk? Tutupen mripatmu urung umur iki. Truk, iki aja truk. Truk. Ya ampun, aduh. Iki apa nak gondal gandul? Ana gondal gandul. Pindah rono geni. Pindah rono. Mapura ya. Sing ayo Mbak Chandra terus Iya. Rene sing wedok Rene. Iya. Kowe madhep rono, madhep rono. Lah, ngono to. Aku ngarepe Siap, nyanyi. madhep rono geni. Siap-siap ya, Yogo, siap-siap. Alah tiang dewe, nah jeneng dewe, tiang dewe, sok gede ya mbak boe, tum. Alah Kayak sampai gila loh. Pas sampai gila gumoh loh. Ada Pak Dalang ketuane. Lho nggih, Pak. Tahan nggih Pak niki gobaran. Pangapunten nggih, Pak. Kowe ra mboten kuat melambaikan tangan on. Aja desa. Gusti Allah. Kuwi iki nggo dangdutan sak gitar sesuk. Kudu totalitas. Totalitas. Ora 10 yuta lho, 10 yuta lho. Bayangan kok nggo ngene bareng Gusti. Ayo, cepet. Domong iki bareng sementor ya nan. Jane sing kok gong sampe Adek semene iki mbok yo sedeng. sedeng wis to. Ana aku. Ayo, ketunggu. Nah, iki enggak ana ya. Ini dong. Nah, ini. Ya iki kebayake nduk ngen. Nah, ditutupi kok nduk. Iya, mau kan nganggo mini set ora mangkat lho. So. Oh ya Allah. Iki klambine sapa? Iki nyaut ning ngendi jane ning dalan. Mau ning pemeane Mbok dene. Nanti yang maton satu lanang minumane banyu putih. Benteng. Banyu putih. Iki semok lho. Kalau nyanyi ose, tak Iya. dandan. Iya. Dilebokne ndak. Awake dhewe iki agamane Islam yo, Bro. Lah. Umrape agama Islam dadi tontonan nek iso ya kudu dadi Tuntunan. tontonan. Agama Islam sampe gunung diwalik nuansa Islami. Lah nek Islam iki ya wayahe kudu nganggo gudung. Loh. Dadi kira entuk blundusan kuwi. Iya. Insyaallah. Ping piye karepe ngopo? Oh ya kok kira diri iki kok. Iya Aku toh. iki muni iki yo gitu. Oh. Ditutuk, Mas. Ya, Ayo ya. siap-siap. Ditutuk ya, Kowe ngerti apa ora? Iya. Yoga kene kira tanggap ing Sasmiti. Sasmita. Sasmita. Terus mendekati HP. Iya, Nduk. Iki Mendekati pirang-pirang. rasanya tuh yuk. Papat mlaku 5 mleket. Kok mlekek. Ayo pada salat kanggo sambut ning akhirat pitulas rinoni aja yen sregep ate bakal jejak agamane yen rusak salate ala bakal rubuh
agama Islam salat 5 wektu ki aja nganti ditinggal. Minangka kuwi cagake ngagama. Cagake ngagama terus ya kewajibane. Kewajiban awake dhewe. Pinter. Lah ya nduk. Iya. Aku kadang ya melu campur ndut. Campur sari. Campur sari. Ya campur sari. Campur endut piye to? Ya karawitan. Kadang ya lagu-lagu religi. Kose Apa? kowe krungu-krungu biyen yo gawe grup campur sari utawa karawitan yo. Apa? Jenenge apa Zaman lho? semono laris. Masa? Nanti mbok balik-balik to Tahun soal job masih godhog. Ya, piye to, Mas? Jenenge karawitan Tirta Karna Laras. Tirta Tidak pindu tenang. Jan ora Rong tahun jejak di sindet ngasih lempoh nang panggung. Lah ya Kaya seduimpoh ini baru kuwi bet ra payu. Lah piye? Lah aku tak golek anu suhu to. Wider pacitan Ponorogo kudu kabeh tak nyanyi. Iya. Lah kok bedhekane padha. Piye? Iki jenenge sing ora pas. Kok ora Coba pas? nalaren Tirakatono. Aku entuk wisik saka Gusti Allah. Kamangka jenenge Tirta Karna Laras. Tirta kuwi banyu. banyu. Karna kuwi kuping. Laras ki wis ngarani. Lho Tirta Karna Laras iki dene banyu sing metu saka kuping lak apa? Wis aku surenek sing nanggap blas sitok-sitokno. Sumpet-pet saya ngene. Ki saiki bubar. Bubar bro sindene tuwek guys tak pateni sampeyan. Tuwek isot. Ya tuwek iki Skarpendo ya wis manembah karo Gusti Allah. Awake dhewe patute bersyukur. Saiki wis tuwek pokoke ayo dongkeh keling ibadah. Nak wengi ayo padha melek padha wiritan, nyedhakake karo Gusti ya. tenan. Sinden pondok kok Pak. Pondok. Pondok apa, Mas? Bersalin. Pondok alkohol. Kok putri ana lan tuwa hanyawa sena rada aja ninggal Nyontoh bapak kula ini sih. Rambut apa kene ndak? Kali becek becol. Kose. Bapak becol Iki wong kose Mbak Chandra. Iki mesti wong semene iki bapak-bapak kalian ibu-ibu iki mesti gumun. Pripoyen, Mas? Arep tekon isine bokong kuwi apa? Lah iya aku dhewe yo gumun, aku Lah. penasaran. Penasaran. Aku ora gumun. Tapi dong gumun. Aku ora gumun. Ada mosik. Mas aku aja ditrilo. Mas aku aja ditrilo. Totalitas, aja kaya mangkono. Iki aja kaya ngono kuwi. Kowe mudeng ora? Wong nyambut gawe bareng ki yo piye carane iki ben gayeng. Nggih, Mas. Wong kok guru maito wae rumangsaku.
Lah aku dibeli loro lho. Anu piloro. Piloro. Lah kok kapake aku. Iki opo meneh? Ya kudune ki sing totalitas, aja Apa ngasih. sih iki taline? Aduh, were kaya urung bantal ngono Mas. Kaya urung guling, Ding. Apa ya wis ngono lah. Kuwi bekas sesar apa ya? Ya ampun. Ya ampun, tutup hidung, Mbak. Tutup hidung. Tutup mripat to, Dek. Kok tutup hidung? Ya Allah, alhamdulillah. Ya wis sampun main. Loh, isine iki. Lho, Bu, isine bantal. Gambare Hello Kitty. Ya aja kaya ngono kuwi. Lah kok gua. Bokonge mbok gua iki. Sesuk go nyambut gawe meneh lho, Mas. Wis kono Meneh, Mas. ora. Yo, bajoke ndak. Ngapunten nggih, Dik. Ngapunten iki anu. Pikiran yang ndi? Oke, nak boten penak. Boten kula rapot penak. Ayo bajoke Mbak Chandra. Yuk. Satur bisa. Jumari tasnya keparangan enggak? Weh, atan jin. Monggo Pak Jumari. Tapi kalau iki pulang kosi Pak Jumari monggo tinggal mriki. Katuran mriki kula aturi mati Pak Jumari. Monggo Pak Jumari. Pundi menika Bapak Jumari? Kudu kowe ta? Oh, Bapak Jumari menika kepala desa kok Kang Bapak. Oh iya. Oh. Oh lah kuwi anakku lek maju. Pak Jumari kuwi yayine kon Pak. Monggo nyuwun berkahipun Pak, nyuwun. Monggo srebet Mataram Seh. Pisan kes Direktur Satu. Sami wilujeng sih. Iki wau tingkae kan Hardi. Oh, kowe ngatas boten dados apa. Ingkang baku monggo Pak nderek memuji kanca-kanca Oh, aturaken ingkang pas kalian kahanan. Dedonga ingkang sae-sae.
Aku kenapa gila ra? Wilu jendalu Mas dalan. Wilu jendalu Bapak. Bagaimana? Kenapa gila? Yang wong kaya kok moncrot ngono kok. Ya tadi diubah yo si apik. Yen pangapunten Pak, menawi yen pun dandan ngeten iki macak ngeten iki sanes Bagong. Niku nek bahasane wonten daerah Rodo Ngetan niku napa? Teklek napa? Senes. Napa? Menika bardi. Masa badi apa? Banci ra dadi. Dari dadi Pak. Oh, Boten dadi. Baru umroh niku terus leren kula. Allah Allah. Monggo Pak. Monggo, Pak. Jumari, kersakaken menapa? Napa kersake kula nggo? Boten tegas. Boten Pak. Oh, itu digeser-geseran putune nggih apik lho Pak. Kersakaken lagon napa Pak? Nggih. Tapi latihan kali Pak Dalan mawon kuwi. Oh nggih, nggih Jadi Bapak. kuyung kanca-kanca saking P3S kali Gumanti. Gue jadi pun meh ndurut kok nderek kencang-kencang. Terus ngertos enten Mas Petruk Mas Garing niku juga kaya Bagong, Saking Bagong. salah entek teng mripat elek teng cangkem ku Bagong Pak. Bagong nggih Bagong. Bagong kali Mas Petruk kok jugo geteng nganti kaya ngorepne panggung. Pak. Saking Timbang pundi? kula macul. Bagong pundi iki? Kula bruk. Oh, Beruk niki Jatiasa. Bunuk Pak. beruk. Nggih, beruk Jatiasa. Beruk napa beruk? Beruk, beruk, beruk. Lagi boten beruk. Bruk lah niku. Oh. Monggo lagon niku napa? Jebi kula tak bawa mawon mungkin diterusne ya. Nggih. Bawa sesidemannya Bu. Sesi depan sinden komplit Pak. Nah, sinden. Lah niki seniore malah. Nggih senior teng mriki. Wah, enten mriki. Nek dhek komplit sedanten. Aku tenan golek sing ayu-ayu iki jono ku pabrikmu kula dhewe Oh sing nggih, ayu. boten napa-napa. Wayune tenan-tenan rombong. Tenan wayune asing mukok. Saya enggak lagi belonyo. Pancen kula ngajak druwa kok Pak. Latihan iki pinter nih babane. Sten terus ah. Habibi. Wiwitane Terus pundi Kang Bagong? Semantene bapak niku wae elok. derek sang peke. Ngapunten nggih. Arah elok. Ya beda karo sing sak tanggapan. Priyo bagus kang olah budaya. Olah budaya napa olah boyok? Olah budaya. Oh budaya, nah, olah boyok ini kelasnya kayak jenengan-jenengan. Anu Pak, bola-bali remat nggih kupat. Pinter lho niki tanggapane. Kula Pak. Nggih. Olah kalau kula niki. Bolak-balik. Tenang mawon. Wong kula niki digocoke mrene teko lho Pak. Tenang mawon. Nak berduit kok niku kintalan. Oh nggih. 20.000 kula sumpet damel cedhek. Bu sumpet. Tak cedhek. Boro-boro. Disumpet apa nggih nyumpet? Boten, aku tambah 2.000 tuwa gas. Wong saiki lho niku lho Pak. Oh nggih. Sowan marang kutha gedhe Seneleh. bendoro terus kayuyun. Bendoro terus kayuyun Kang. Kayuyun itu gandrung. Kayu niku jatuh cinta. Jatuh cinta. Kasmaran, kasmaran iki. Bendoro terus kayu. Lendang kuning kang saking wukir. Selendang kuning kang saking wukir niku diibaratke wanita saking desa. Yang kulitnya Wong wedok saking desa ingkang kuning nemu giring kados kula menika. cara-cara ini bahasa saat ini kuning langsat Lah, lah. kuning langsat. Nah, kula niki lak kuning mangkak. Ireng dhewe. Nyawu basa. Swara datang permono ning wasesa Kadang suarane niku serak-serak basah nanting pinter ngalembono nandaranipun. Terus iya Mas Adi
Anggung rong marang bendoro Santiayu bicara ngencangake halis Yo. Cincang alis lo kedip-kedip. Kedip-kedip manja. oh jenenge ketil-ketil. ini Sasmito ya Nggih. carane pokok jenengan ngedepi Pak Sandi Kula seneng, Pak Sandi boten. wis oke ora Nggih, Pak. Apa dikebot apa? Wong beda aku. Alor yang Bojonegoro lho.